Sunan Bonang adalah waliyullah penyebar agama Islam di Tanah Jawa, khususnya pesisir utara Pulau Jawa. Beliau dilahirkan pada tahun 1465 di Rembang, dengan nama Raden Maulana Makdum Ibrahim. Dia adalah putra Sunan Ampel dan Nyai Ageng Manila. Dalam berdakwah beliau menggunakan pendekatan kultur Jawa, dan menciptakan gending-gending Jawa yang syarat makna syariat, thoriqot dan makrifat. Inilah di antara wejangan-wejangan Sunan Bonang yang perlu kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Pangeran iku siji, ana ing ngendi papan langgeng, sing nganakake jagad iki saisine, dadi sesembahane wong saalam kabeh nganggo carane dhewe-dhewe. Artinya, Tuhan itu tunggal, ada di mana-mana, yang menciptakan jagat raya seisinya, disembah seluruh manusia sejagat dengan caranya masing-masing. Pangeran iku ana ing ngendi papan, aneng sira uga ana pangeran, nanging aja sira wani ngaku pangeran. Artinya, Tuhan itu ada di mana saja, di dalam dirimu juga ada, namun kamu jangan berani mengaku sebagai Tuhan. Pangeran iku adoh tanpa wangenan, cedhak tanpa senggolan. Artinya, Tuhan itu berada jauh, namun tidak ada jarak, dekat tidak bersentuhan. Pangeran iku langgeng, tan kena kinaya ngopo, sangkan paraning dumadi. Artinya, Tuhan itu abadi dan tak bisa diperumpamakan, menjadi asal dan tujuan kehidupan. Pangeran iku bisa mawujud, nanging mewujudan iku dudu pangeran. Artinya, Tuhan itu bisa mewujud, namun perwujudannya sesuatu itu bukan Tuhan. Pangeran iku kuwasa tanpa piranti, akarya alam saisine, kang katon lan kang ora kasat mata. Artinya, Tuhan berkuasa tanpa alat dan pembantu, mencipta alam dan seluruh isinya, yang tampak dan tidak tampak. Pangeran iku ora mbeda-mbedakake kawulane. Artinya, Tuhan itu tidak membeda-bedakan, tidak pilih kasih kepada seluruh umat manusia. Pangeran iku maha welas lan maha asih, hayuning bawana merga saka kanugrahaning pangeran. Artinya, Tuhan Maha Belas Kasih, bumi terpelihara berkat anugerah Tuhan. Pangeran iku maha kuwasa, pepesten saka kersaning pangeran ora ana sing bisa murungake. Artinya, Tuhan itu maha kuasa, takdir ditentukan atas kehendak Tuhan, tiada yang bisa membatalkan kehendak Tuhan. Urip iku saka pangeran, bali marang pangeran. Artinya, kehidupan berasal dari Tuhan dan akan kembali kepada Tuhan.